Bismillahirrahmanirrahim. Saya berkali-kali belajar kitab kados Bukhari, Muslim, mulai hadis sahih sampai sing dhaif, sampai setengah maudhu, sampai hadis enggak jelas mbok maudhu mbok napa sahih. Tapi kata Imam Ghazali ngendikan begini, dan saya percaya karena ini real nyata. Wa a'dhamu, sampai saya hafal karena makalah ini dikutip Abu Hasan Asy-Syadzili. Semua ulama mengutip makalah ini. Wa a'dhamu ulumil Quran fi asma'ihi ta'ala. Jadi soko guru ilmune Quran namung setunggal ketika mensifati Allah saja, ada katanya saja. Lainnya itu karena menjelaskan manusia. Misalnya begini, ini contoh gitu, terutama konco-konco sing hafal Quran. Misalnya Allah hanya dawuh datar gitu. Wa huwallazi yuhyi wa yumit. Wa huwa ta Allah wa allazi dzat yuhyi kang maringi urip sapa Allah, wa yumitu lan maringi mati sapa Allah. Wa huwallazi yuhyi wa yumit. Itu kalau orang-orang alim yang baca itu nangis. Nangisnya begini. Ketika sudah ada manusia begini, ada Mustafa, ono Ruhin, ono manusa-manusa ngeten iki. Terus kita akan bilang, manusa iku iso urip nak nganggo jantung, nganggo paru-paru. Manusa iku iso urip nak uteke gak remek, gak diklindes truk. Nak jantungnya oke, itu benar. Karena sudah kadung jadi begini. Tapi ini ilmu yang ditopang adat, karena manusia ya sudah begini, maka hidupnya butuh jantung, butuh paru-paru. Tapi itu ilmu kesekian. Hakikate iku ra ilmu, iku hakikate ra ilmu. Yang kita lihat manusia urip iku butuh jantung, butuh paru-paru. Itu udah ilmu. Itu yang kita ketahui. Paham nggih? Tapi nak hakikate ilmu ya namung setunggal, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Ya Allah iku sing dadi ilmu. Artinya ngene, ketika Allah gawe manusa saka pasir, ora ana jantunge, ora ana paru-parune, ora ana unsur kehidupane. Pertama manusia diciptakan dari apa? Tanah kan. Tanah itu tidak ada jantungnya, tidak ada paru-parunya, tidak ada unsur kehidupannya. Tapi Allah bisa, wa huwallazi yuhyi. Karena Allah memang bisa menghidupkan. Nah, pentingnya ilmu ini penting nanti setelah kita mati jadi tanah. Kita tidak pernah janggal bagaimana Allah cara menghidupkan. Karena kita mensifati Allah bisa menghidupkan zaman kita berupa tanah. Maka Allah akan mudah lagi setelah kita jadi tanah, Allah ya akan mampu menghidupkan lagi. Lah, kita-kita ini dididik orang kafir atau orang sekuler untuk percaya paru-paru jantung, terus percayane kenemenen. Ndas wis wong Islam diam-diam ya melok mamang pisan. Mosok wis mati suwi iso tangin neh carane piye. Lah iku wis, lha iku musibah. Napa iku napa musibah. Lah saya itu berkenalan dengan jenengan hanya punya kepentingan itu supaya iman-iman yang faktor Allah itu hidup lagi. Ya, iman-iman sefaktor Allah nopo hidup lagi. Kita bilang kalau kita tidak makan mati itu yang kita ketahui, tapi itu udah ilmu. Kita nggak akan ngomong bisa hidup itu dengan paru-paru jantung itu yang kita ketahui, tapi itu tidak ilmu. Yang benar-benar ilmu nggih wa huwallazi yuhyi wa yumiit. Paham sing kula maksud ya? Lah itu pentingnya kenal ulama. Lah kalau kamu begitu berarti benar-benar mencintai Allah, karena Allah kamu zat yang super, yang luar biasa. Nah, tapi nek nyifati Allah kaya wong awam, carane urip piye tanpa jantung? Padha karo kene nakoki pangeran. Ndak iso tenan Gusti jenengan kula urip tanpa napa? Pangeran mbok takoki ngono itu kan. Lah itu termasuk al-mutahabbina fillah, orang yang mencintai ulama karena ulama lah yang bisa memuji Tuhan. Mane tiyang Yahudi, tiyang Nasrani dikritik Allah wa ma qadarullaha haqqa napa qadri. Mereka tidak bisa menghormati Allah dengan sepenuh-penuhnya sifat Allah. Karena mereka sering mengukur kekuasaan Allah ambek yang mereka lihat. Nggih, ambek yang mereka napa? Lihat. Mulane gejolkane Quran anggo jelek wong Yahudi. Orang Yahudi itu meyakini Isa itu anak zina karena Maryam tanpa bapak kok punya anak berarti anak napa? Zina. Terus jare pangeran anggo jelek wong Yahudi, jarene cerdas pikir kok. Cara pangeran yo gampang, inna masalah Isa inda wahi kama masali napa Adam. Nak Isa iku mokal mergo tanpa bapak, kudune wong Yahudi luwih ingkar anane Adam. Adam malah tanpa bapak, tambah ibu. Lah ya iku pentingnya ngaji. Ngaji iku sono pembanding. Dadi kowe nak dewa-dewakno yang Anda ketahui, Anda akan jadi kafir. Meskipun gak kafir yang tenang-tenangan, tapi kafir diam-diam perkarane meragukan kekuasaane napa Allah. Dadi mulane kula niku kon delok wong nggih bingung. Aku nak ra umume wong jare ra pinter, nak kaya umume wong dadi setengah kafir. Ya memang repot jadi ulama, tapi harus berani ngomong. Nah, itu tadi makanya Imam Ghazali bilang Quran ilmu tertinggi itu ketika hanya nyifati Allah. Kata wa huwallazi yuhyi wa yumit. Allah bisa menghidupkan tanpa syarat. Wa yumit ya tanpa syarat. Jadi ya itu begitu. Misalnya begini bedanya ya. Saya bisa hidup kan karena makan, karena minum. Tapi orang Islam disuruh yakin ada makhluk Allah di sana yang kita tidak tahu, namanya malaikat. Itu hidupnya jutaan tahun tanpa makan, tanpa minum. Itu kalau ulama langsung tahu, kita dengan malaikat tidak ada bedanya. Artinya kalau Allah bikin Jibril butuh makan ya bisa. Kita dijadikan kayak malaikat tanpa makan ya bisa. Karena ujung-ujungnya keputusan tertinggi malaikat ra butuh mangan ngono iku ya ora krana saktine malaikat tapi krana kersane Allah. Kita digawe lemah ngene iki ya ora krana kita lemah ya mergo kersane Allah. Itu disebut napa wa huwallazi yuhyi wa yumit. Iki kula suwun nggih dados sifate Allah sing paling dhuwur teng Quran niku napa? Ketika Allah nyebut sifate piyambak tanpa objek nggih, tanpa napa? Objek. Mulane ngendikane Kanjeng Nabi a'zamu ayatin fil Quran napa ayatul kursi. Mergo mboten nyebut napa objek, namung Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Allah endat sing berdiri sendiri. Pun nggih kula terusaken. Mun ngaji tafsir mun iki. Bismillahirrahmanirrahim. Bal qalu mislama qalal awwalun. Bal qalu balik padha ngucap sapa kufar mislama halis padane perkara kala kang ngucap sapa al awwaluna pira-pira wong dhisik. Qalu padha ngucap sapa wong dhisik al awwaluna tegese wong dhisik kabeh aidza mitna ana ta nalikane mati sapa kita wa kunna lan ana sapa kita turaban dadi lemah wa idzaman lan dadi balung. Mosok wong wis dadi lemah dadi balung wis ditimbun ning tanah aina ana ta kita lamap usuna iku yektine den tangekno kita. Mosok wis dadi lemah dadi balung wong iso ditangekno. Iku omongane wong kafir. Wong kafir lali nak menusa asal usule saking napa? Lemah. Nah niku. Mulane niki ayat kan dimulai sing napa wa huwallazi yuhyi wa yumiit. Lah wong kafir gak ngakoni Allah yuhyi wa yumiit. Akhire janggal nak ana wong wis dadi lemah ditangekno meneh dadi manusa. La tela fil maudhi'an la tegese ora mungkin ditangekno jare wong kafir. Wa fil hamzataini ing dalem hamzah loro fil maudhi'in ing dalem panggonan loro atahqiqu diwaca tahqiq kaida wa tasilu saniyati lan hasil hamzah kedua wa idkhalu alif lan ngebono alif baina antarane hamzaten alal wajhini ing atase wajah loro. Iki kados kira sab'ah niku. Laqad wa'idna teman-teman den janjeni kita nahnu ya kita wa abauna lan pira-pira bapak kita hadza ya ikhlas janji. Ai hadzal ba'su tegese ikhlas janji ba'dal mauti sause mati. Min qablu sangi sedurunge iki. In hadza ora ana ta iki ema hadza iku ila satirul awalin kecuali cerita-cerita sing dhisik. Ai akadzibul awalin tegese cerita-cerita sing dhisik. Kala dohi iki kaya dene cerita-cerita sing guyokno. Wal ajibi lan cerita-cerita sing gawokno. Utawi asatir jam usturah, jam lafat usturah bidhammi lan tumah. Kul ngucap sira Muhammad lahum maring kufar. Kalau orang kafir tu engkar anane tangi sangka kubur saiki takoki limanil ardu wa man fiha. Liman iku kedue sapa al ardu te bumi wa man lan penduduk fiha ka ing dalem arat minal khalqi sange makhluk. Ing kuntum lamun ana sira kabeh tak lamun ngerti sira kabeh khaliqaha ing sing gawe arat wa malikaha lan sing miliki arat. Sakuluna bakal ngucap sapa kufar iku lillahi kagungane Allah. Kul ngucap sira lahum maring kufar afala tadzakaruna mbok yo eling sira kabeh bi mita asanya fidzal. Tata iduna tegese ana ta ora nampa nasihat sira kabeh. Fa ta'lamuna moko ngerti sira kabeh annal qadira sak temene zat sing kuwasa alal khalqi ing atase gawe ibtidak ing dalem kawitane iku qadirun zat sing kuwasa alal ihya ing atase sing uripno ba'dal mauti sause mati. Zat sing gawe wong sangka tanah sing tanpa nyawa tanpa ana indikasi kehidupan mesti kuat gawe manusa sakwuse dadi lemah meneh. Kul ngucap sira Muhammad man iku utahe sapa Rabbus samawati kang utahe mengerani pira-pira langit asap kang pitu wa rabbul arsy lan pangerane aras alazimi kang gedhe il kursi tegese kursi. Saya quluna wa ta saya quluna lillah sami-sami sapa bakal ngucap sapa ngake lillahi kagungane Allah. Sebagian qiraah saya quluna bakal ngucap sapa kabeh Allahu ay Rabbus samawati Allah. Afala tattaquna ana ta ora takwa sira kabeh. Tahdzaruna tegese ana ta ora wedi sira kabeh. Ibadah tauhirihi ing nyembah liyane Allah. Mestine kena ngerti Allah sing top apa kira wedi nyembah liyane Allah. Kul ngucap sira Muhammad man iku ta sapa biadi kang iku tetep ing dalam kendaline man malakutu kulli sein. Utawi sing napa nggih ngendhalekno sistem malakute saben-saben perkara milku kulli sein. Wa ta'u ta'ulil mubalaghati krana mubalaghah. Ngeten nggih kula terangno guys. Pokoke niki balik malih seneng fillah. Malakut itu sistem, sistem kendali, sistem milik. Niki nggih nguwatno imane jenengan kula kandhani nggih. Sekarang Nabi Adam sampai sekarang kira-kira sudah berapa ratus juta orang? Enggak kira-kira, mulai Nabi Adam sampai sekarang. Sekarang penduduk dunia itu katanya 2 miliar sekarang. Indonesia mun 200 juta nggih. Benar? 280 juta. Berarti penduduk dunia saat ini kabarnya sekitar 2 miliar. Terus anggapnya 2 miliar. Sama yang tak warai carane iman sing bener. Kan Allah itu yang mengendalikan sistemnya. Lho, cara wong udah di Pangeran. Cara kula iku aneh wujud yang sekarang. Kena kepen roh carane ayatnya Pangeran sing spektakuler, tak warai nggih nganggo cara ulama nggih. Misalnya Nabi Adam dibikin. Terus Nabi Adam kawin mbek Hawa. Nggih, bareng kawin nglahirno Qabil Habil, terus sinten lah Buddha macam-macam, Iklimah macam-macam. Kowe babam jenenge ora roh, tak terang dong. Nabi Adam kan kawin mbek Hawa, terus dia anak golongan sinten? Lah Buddha, Iklimah, terus Qabil sinten? Habil macam-macam. Andaikan Anda ini sebagai pakar medis atau ilmuwan, lebih sulit mana gen satu dikembangkan banyak tetap terkendali? Terus gene Adam Hawa pindah ning Qabil, Habil, Iklimah, Labuda, terus pindah-pindah tok Nabi Idris, Nabi Nuh, sesuk tok pindah sampai saiki. Itu kan miliaran orang. Semuanya butuh hidup, semuanya butuh jantung, butuh paru-paru. Dan semua yang diciptakan Allah itu tidak tahu kenapa bisa bernafas ketika jantungnya berdetak, piye carane sistem tubuh kita biar. Itu kan harus nunjukno kekuasaan Allah yang luar biasa. Dari satu dijadikan banyak, tetap terkendali semua, punya kehidupan semua, punya sistem semua. Lah saiki wong kafir memprovokasi kita mau kon nyoal. Saiki dadi tanah kok urip meneh carane piye? Mestine luwih angel pertunjukane Pangeran sangka wong sitok didadekno miliaran tanpa sekurang apapun. Lho nggih to, mestinya kalau benda satu sudah diambil tuh kan kurang. Ini ndak, manusia itu sistemnya aneh. Nabi Adam kumpul Hawa, spermanya hilang misalnya. Tapi nanti ini jadi orang juga penuh. Ora kok zaman bapake paru-parune loro saiki tak kurangi sitok mergo dibagi mbek napa? Bapake. Engko era putune dikurangi meneh. Ndak, tambah banyak ya organnya tetap penuh. Lho, mestine ini sudah jadi ayat betapa digjayane Allah. Mulane bener Sayyidina Ali nak pas mlete. Jare Sayyidina Ali nak pancen wong alim pancen wajib mlete. Jare Sayyidina Ali janji mbek malaikat, umpama sok ben ning akhirat kuwi imanku gak tambah. Lau kusyifal ghata mastattu yaqinan. Ku masyhur makalah Sayyidina Ali paling masyhur ning kitab ilmu hakikat apa? Lau kusyifal ghata mastattu yaqinan. Mbok Pangeran muka safa aku nganti buka pol ning akhirat, imanku gak tambah blas. Orang kejanggal, bagaimana mungkin isra swarga neraka imane gak tambah. Kalau orang-orang wusul tahu, engkau neng akhirat pertunjukan apa saja ya paling banter ujung-ujungnya pameran pertunjukan kekuasaane Allah. Engkau neng donya saiki sing mbok royo pertunjukan kekuasaane Allah. Mulane jare Abdul Qadir nak ngendikan a'umu fi bahri Jibril wa Mikail. Aku wis ngombe segarane Jibril wa Mikail. Nak wong syariat nentang maksudnya iku piye? Ya nak cara wong wusul nggih biasa mawon. Sampeyan saiki tak bedheki misalnya ini kisah nyata. Para malaikat itu kan tahu alam langit, di mana di sana ada hambaran zamrud, hambaran zabarjad, gedunge kok emas, pagere kok emas. Terus napa jenenge permadanine keng napa, pokoke kabeh emas, perak, mewah. Ujung-ujungnya kalau ditanyakan itu bukti apa? Kekuasaannya Allah. Terus aku gawe contoh nyamuk utawa semut. Hei malaikat Jibril, semut itu cuwili, ning jero iku ana jantunge, ana paru-parune, ya ana kumane. Malah meteng bareng. Lah metenge ya ana anake, anake ya ana paru-parune, ya ana jantunge. Cuwili, kuwi gawene piye? Mesti Jibril jawab, aku ya ora iso. Sing iso namung Allah. Jadi kamane nak malaikat gawe contoh kekuasaane Allah lewat gemerlapnya ciptaan langit, kowe gawe contoh semut. Semut kuwi wis cilik, ya kawin, iku alat kelamine sepiro, ya meteng. Lah meteng terus anake iku organe sepiro? Paham nggih? Lho cek de kuman terus kumane iku. Lho kumane ya kawin lho. Lah menawa bener Sayyidina Ali lah opo kowe delok langit bumi ujung-ujunge kesimpulane sitok. Iki disebut ya tanazzalul amru bainahunna li ta'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir wa annallaha qad ahata bi kulli syai'in ilma. Allahu alladzi khalaqa sab'a samawati wa minal ardi mislahun. Allah sing gawe langit pitu lan gawe bumi. Ya tanazzalul amru bainahun, langit bumi turun sak urusane turun muk kesimpulane sitok. Li ta'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir wa annallaha qad ahata bi kulli syai'in ilma. Supaya nglahirno kesimpulan. Akhirnya Jibril mbek cocokan mbek Malik, misalnya Jibril cocokan mbek wali ning bumi kan ya padha. Langit gedene ngono kowe kon mbayangno iso gawe ya ora iso. Tapi Jibril misalnya mbok contoni, iki lho nyamuk, iki ya duwe bojo, duwe jantung, duwe paru-paru. Terus bolongane paru-parune sepiro, jantunge sepiro. Yo cek duwe anak ning jero, yo duwe kuman, kumane yo kawin, yo duwe anak. Paling jawab wis roh iso pokoke. Lha iku melane ya tanazzalul amru bainahunna li ta'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir wa annallaha qad ahata bi kulli syai'in. Kowe nak iman wis ngene iki ra kuwatir mati, ra kuwatir mlebu neraka. Wis biasa ae. Nah bener Sayyidina Ali lau kusyifal ghata mastattu yaqinan. Mbok aku sok ben muka safah imanku gak tambah pancet. Ini bukan keangkuhan, cara dekne malah aneh. Iman kok tambah terbelakang malah aneh. Lah mangsamu ning akhirat pangerane sapa? Kan sama, di akhirat pangerane nggih namung Allah Subhanahu. Nanti yang dipertontonkan di sana juga ayat kekuasaannya Allah. Sekarang yang di sini juga sama kan ayat kekuasaannya. Rumangsamu nyamuk gak luwih seru timbang langit sapitu ta. Padha angele, padha ra isane. Kowe ra iso muni seru langit. Mergo kowe gawe ra iso. Lah apa kowe iso gawe nyamuk? Ya itu disebut innallaha la yastahyi ayyadriba mathalam ma ba'udatan fama faqaha. Mulane Allah ora tau isin gawe contoh nyamuk. Mergo manusa dicontokno langit ya muni ra iso, tapi nak sawangane nyamuk kok iso. Padahal padha wae. Ora iso. Lah iya, nak wong kafir engkar manusa bar tangi saka kubur ra iso tangi mergo wis dadi lemah, kudine ya engkar wong Adam iku gene muk sitok kok dadi wong sak donya. Ora tau mati. Berarti hakikate Adam mboten nate mati to. Pas dekne sapundhut digenti Qabil Habil lah buta sesuai digenti Ruhin. Ngene iki Ruhin meh mati, anak wis Ruhin papat. Wis siap genteni. Lho jaga nyawa bersambung mulai Adam nganti saiki jumlahnya tambah banyak iku luwih angel ta luwih gampang? Mboten. Jaga kehidupan mulai Adam nganti saiki luwih angel ta luwih gampang? Lebih sulit kan harusnya. Wong kafir gak nganggep iku prestasine pangeran, gak kurang ajar kowe. Lho adek kan kita sudah iman itu prestasi yang luar biasa iku ora jagal blas anane tangi saka napa? Kubur. Mulane kula niku aneh tenan, mulane tak anggap kafir wong aneh tenan. Wong bentuk nganti ngono kok ono wong bentuk nganti. Mulane pangeran Ais duka ngendikan ulaika kal an'ami balhum adall iku ambek kebo ambek kebo. Ulaika kal an'am, an'am ku kewan golongane kebo macam-macam. Tak contoh sapi ku, sapi koyo wis cerdas. Balhum adall, malah luwih goblok timbang kebo. Kejarene alasan ulama sing mufassir kebo nak diundang majikane cek moro, berarti roh majikane iku sapa? Nek wong kafir wis ora roh blas. Ijek ape napa? Jadi paham ya, nak sampean kepengin berpikir nganggo carane ulama, kudune prestasi pangeran yang sekarang mengelola nyawa mulai Nabi Adam yang satu menjadi sekian miliar orang dan semuanya punya nyawa, punya kehidupan, itu prestasi sing luwih hebat, luwih spektakuler. Itu disebut Quran wa fi anfusikum afala tubsirun balil insanu ala nafsihi basirah walau alqa ma'adzirah. Mestine ndelok awakmu, ndelok sistem tubuh wis nambahi iman. Mane wong-wong alim mesti kekasih pangeran. Somben iku digelar dikei mimbar kon ning kono. Perkarane orang-orang alim ini sing menjelaskan kesaktiane Allah, kedijayaane Allah. Lha dene ainal mutahabuna bijalali sing roh tenan kekuasaane Allah. Lah nek roh ngenteni ning akhirat roh terlambat. Berarti kan cara perhitungan kan pangeran rugi ngekek pertunjukan mulai ning donya jebule roh ning. Lah iku kafir, mulane wong kafir sok ben nek ning akhirat iku roh. Bareng roh pangeran wis kecewa. Kowe kok cek kurang ajar ya pertunjukanku mulai dhisik kok rom saiki. Lha iku sing disebut fakashafna angka ghita aka fabasarukal yauma hadid. Laqad kunta fi ghaflatin min hadza fakashafna angka ghita aka fabasarukal yauma hadid. Sok ben wong kafir dikhitopi ngono ning akhirat, kurang ajar kowe. Saiki ghita em tutup mesti tak buka. Terus kowe ngakoni aku pangeran, aku kuwasa. Laqad kunta fi ghaflatin min hadza, kowe dhisik ra ngakoni fungsiku dadi pangeran. Saiki wis ning akhirat kowe ngakoni, wis kliwat aku kecewa jar. Neraka. Mulane kowe ngakoni Allah tok saiki ae. Ya paham nggih, mumpung terlambat. Ya dilatih. Dilatih khayal gak apa-apa. Misalnya aku ketemu Jibril, Jibril pamit.